Ya, Ibu Dargini nanti coba tanya ke Bapak. Ikutin saya Ibu ya. Bapak nih antarane anak lan mantu kira-kira abot endi? Panjenenganipun Bapak Hermawan kanthi jawab ikhlas lahir sing batin ibune abote padha le 40 kilo kaya kowe. Nggih, sampun. Ora ning adicara bapa timbang. Panjenenganipun Bapak Hirawan badhe hami sudo temanten saripit. Bapak Hermawan ikutin saya. Agak mundur dikit madanya. Kanthi nyuwun wonten ngarsanipun Gusti kang murbeng dumadi. Panjenenganipun Bapak Hermawan badhe hami sudo temanten putra lan putri. Duh, nggih. Anakku sak kaloron. Ikutin saya. Duh, nggih anakku sak kaloron. Ayo nyuwun ana ngarasaning Gusti kang murbeng dumadi. Muga-muga anggonira hambangun bale wisma tansah pikantuk nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi ya nggih. Kawengku ana ing dina saiki sakaloron tak wisuda dadi ratu sedina. Nyuwun ngarsaning Gusti muga-muga anggonira hambangun bale wisma tansah antuk rezeki kang soleh lan solehan. Dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Kanthi ngucap Bismillahirrahmanirrahim kawisuda temanten kekalih kalenggahaken. Bapak Ibu silahkan kembali duduk.